kula Tampi Nurfiati saking Kajar. Kawula sebagai pedagang kinanti wonten terminal Jalo. Sing tekok ya sapa? Aman, itu memang perlu disiram air. Kalau enggak disiram air mati. Betul? Manusia perlu makan minum. Kalau enggak makan minum mati. Betul? Nah, tapi jangan karena butuh disiram air terus tanaman itu digerocok terus-terusan, yang terjadi malah bosok. Jangan karena butuh makan minum digerocok terus-terusan, mangan ngombe, gak ono lerene, gak ono mandeke, bosok. Mulane wong sing gampang penyakiten kuwi sing wetenge jemblung-jemblung kuwi. Langsung dicilikne wetenge. Nggih. Diomongi kok ibarat mesin kuwi nek dioperasikan terus, dilakokke terus logrok. Demikian pula mesin yang ada di wadukmu itu, pencernaan harus ada istirahatnya. Makanya setahun 12 bulan, 1 bulan diistirahatkan Ramadan. Kalau perlu seminggu 7 hari, 2 hari diistirahatkan, hari Senin dan hari saben dina Senin sampean nyenen, saben dina Kamis sampean sehat engko sampean. Salat menyehatkan. Bapak Ibu, sampean iki kapan salate dilakoni sing jangkep sing sae, dijamin gak bakal sakit-sakitan sampean. Amin napa? Jangan hanya 5 waktu. Salat 5 waktu wong Islam anyaran. Lek sampean salate kudu 7 waktu. Coba manuto 7 waktu lakoni. Duhur, asar, maghrib, isya, tahajud, subuh, duha. Wes. Dijamin sehat sampean. Makane nek bengi tangi yo. Tangi nggih nek bengi nggih. Ngopo? Lho nguyuh. Ya nguyuh tapi bar nguyuh terus ora cewek apa piye? Diupayakan ngono lho. Bu. Ya Allah ya Karim. Bu. Sama nek pengen sehat, itu salate lho dilakoni sing pepek. Dijamin sehat dan tubuhmu ideal. Ora perlu senam idalidul ya apa. Gerakan-gerakan sholat itu jauh lebih menyehatkan daripada gerakan senam jenis apapun. Tapi maaf ya, sama nek sholat aja diniati senam lho nggih. Engko nang sholat mbok niati senam, gak oleh. Tapi gerakan-gerakan sholat mbak ana trimo entul-entul jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek. Entul-entul jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek. Entul-entul jadi guli-guli gendut-gendut gobek-gobek. Tapi ternyata jauh lebih menyehatkan daripada gerakan senam jenis apapun. Makanya Mbah Yai sepuh, bunyai sepuh, niku ngantos sepuh sehat-sehat ngono. Apa olahragane? Ya ora enek, sampean tau ngerti ana Mbah Yai sepuh isuk-isuk nang ngarepe omah terus jogging. Push up ndaldul. Ora enek kok. Yuk salate kuwi lho istiqomah. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis ngono Bu, sampean ora usah kate idalidul. Wong saiki usum kok wong wedok-wedok senam ki nang ngarepe balai desa. Ana musike. Eneng instrukture, pencolotan. Gene wis senam ngono ku mesti nganggo kaos, nganggo trining, gek melepet. Ya wonge langsing, wong gedene sak sumpele bom kae. Ngene wis ngene. Idal-idul. Dia mencolot der kaya nggembol kucing anakan. Aku nek wis ta rumono. Saiki akeh wong wedok ono gek pakaiane melefet ngafret ngono ku. Lah aku ki nek pas ngingeti ngono ku ya Allah seneng. Maksudnya ki seneng nuturi. Ki lek tukang senam iki.
Lho, nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa, wong olahraga. Sing penting nutup aurat, Bu. Ngono aja dipamerne. Lidal-lidul. Lho. Bu, wis salate kok lakoni sing tenanan wis kok langsing-langsing sampean. Langsing. Ora usah kathik sing diet macem-macem ngono ku. Wis. Dek. Piye maksude? Soale ngene, kesehatan kuwi meliputi fisik, psikis, sosial, kultural, and spiritual. Understand? Lho ora nyaut wis. Eling-eling to, iki 5 iki eling-eling. Engko sing iso jawab tak kei hadiah sarung cap. Se iya ya. Nah wis, iki kula baleni melih ya, sehat itu artinya bebas dari penyakit. Ana penyakit dohir, ana penyakit batin. Nek penyakit dohir tambanane gampang. Penyakit dohir itu penyakit yang bisa dideteksi secara medis. Tambanane gampang, sing penyakiten krasa, mulane gelem tombo. Nek penyakit batin ki sing penyakiten ora krasa, ya ora gelem tombo, rumangsane ora lara. Maling iki lho, ora waras kuwi maling kuwi penyakiten. Dekne lek duwe barang dicolong wong, nesu, lho kok nyolong barange wong. Berarti ora waras. Bu. Sampeyan nek dirasani wong ngono kae mangkel mboten? Sampeyan nggih nate ngrasani wong. Nah, berarti ra waras. Ya Allah, emane ayu-ayu do ra waras iki. Lah sing marake wong dihukum ning neraka, disiksa ning neraka niku penyakit batin niku, Bu. Mboten enten wong dihukum ning neraka gara-gara penyakit dohir. Ngapa Mbak sampean kok nganti dihukum nang neraka? Sampeno akhirat ditekoki kancane. Ngapa Mbak sampean kok mlebu neraka disiksa kaya ngono? Ya gara-gara mbiyen pas nang donya aku udunen kae. Mboten enten gara-gara penyakit batin dihukum ning neraka niku gara-gara sombong, riya, tak kabur kuwi sombong, hasud, iri drengki, tukaran, medit. Kaget ya biyene, nek senam idul ra kaget kok. Digawe ngene kaget. Le, niku sing marake wong dihukum ten kene neraka. Wis, terus hati-hati melih. Penyakit kula diomongi dokter. Penyakit niku ana sing merga keturunan namanya genetik, ana sing merga panganan namine alergi, ana sing merga pikiran. Penyakit merga keturunan 10%, penyakit merga panganan 15%, penyakit merga pikiran 75%. Dadi akeh-akeh wong sakit niku gak mergo turunan, gak mergo panganan, tapi mergo kakean pikiran. Wong niku nek kakean pikiran, atine susah. Nek wis atine susah, sarape kaku. Nek wis sarape kaku, penyakite mlebu terus meneng terus mati. Mulane iki diteliti wong sak donya. Rata-rata wong wedok karo wong lanang matine luwih dhisik wong rata-rata matine dhisik wong lanang. Bapak, sampean siap-siap rada gampang mati, Pak ya. Lho ngopo kok ngono? Soale wong lanang ku kaken pikiran. Gayane wong lanang karo wong wedok lak beda. Lek wong lanang ku mikir, ora pati ngomong. Nek wong wedok ngomong, ora pati mikir. Lah wong lanang ki do lali nek kokean pikiran ki marake penyakit. Kokean ngomong, biasa ora apa-apa. Ora ana kokean ngomong kok marake penyakit. Umpama kokean ngomong kuwi marake penyakit, penceramah-penceramah wis gering kabeh. Wong lanang niku rak mikir mawon to, Bu. Wong diomongi sing wedok ngene lho. Diomongi wong wedok ngene. Ya, aku mengbar kok kono kalau ya eneng omah ki apik ngono ya. Omah apik ngono ku bangun to tukulan no ya.
Jere sing lanang, yo mbangun omah kok tukulan. Lah sampean kok ora bangun ya? Ora iso nek ora tukang. Lah sampean kok ora nyeluk tukang ya? Ora ana tukang nganggur. Kanggo kabeh. Ketoke iso jawab tas tapi pikirane ngenes. Bojoku kok ngomongke omah apik lho. Mikir wong lanang iki terusan. Ngono lho. Wong wedok dijak dolan nggone keluargane sing sugih ana meja kursi apik ora ngira meneng tangane nritis sampe ngomong. Kursi iki apik ya Yahya. Ya, apik. Ngene iki oleh teko ndi ya kursi apik? Tuku. Nek tuku nang ndi ya? Ya tuku mebel. Saman roh nggone apa ora ya? Ya roh ngono kok ora roh. Lah sampean kok ora tuku ya? Ora seneng modele aku. Wong lanang ki nek jawab ya tas-tes tapi pikirane ngenes. Mikir akhirnya sedih nek wis sedih ngono ku susah sarape kaku terus penyakit yang mlebu terus meneng terus mati. Mulane Bu sampean nek pengen bojone sampean awet urip aja sampe sarape mbok gawe kaku. Wis to kaku ya wis liyane sarap. Halo. Halo. Bu. Mangkane kula nek ngaji jenengan tak jak guyu ngene iki sarape ben kendo. Wong niku nek guyu atine ayem, atine seneng. Nek atine seneng, sarape kendo. Nek sarape kendo penyakite ilang. Dokter ki nek ape nyontek wong, mesti sarape dige kendo sik. Kapan sarape sik kaku, ora ngira disontek. Mulane ora langsung coblas-cubles. Dijak ngobrol sik. Daleme pundi Bu? Ngono. Daleme pundi Bu? Murya Pak Dokter. Sebelah terminal. Terus bokongmu diisik-isik itu. Nganggo kapas lho nyes-nyes. Nek dikei kapas nyes lho kok malah bokonge diciutke. Wah iki berarti sek kaku iki. Orang ngira disontek, ngenteni kendo. Tekoki neh sekan. Putrane pinten Bu? 6 Pak Dokter. Lho kok kata nggih cus. Wis dokter ya arep ngecus sing ngenteni wonge. Mergo wong ki nek guyu atine ayem, nek atine ayem sarape kendo, nek sarape kendo bokonge empuk. Cublesane penak, cus obate mlebu rata dadi tamba. Kuwi ilmune dokter. Lah nek wong nyaprut betutut susah kuwi sarape kaku. Nek sarape kaku bokonge atos, cublesane alot, kadang jarume sampai menterlung. Akhirnya dokter nganggo tangan loro kayak kretek cetok. Mentol tok bokonge obate ra iso rata, ra dadi tamba. Lah sarape menungso niku kaku apa lemes kuwi tandane nanggone bokong. Ilmu dokter ngono kuwi. Mulane titenono to wong wedok lemuke kapan guyu bokonge lak mau obat mabit ngene. Digoncekno sepeda motor iso kocek kabeh. Mulane kula sampean urip niku gak oleh susah. Susah niku marake gering, akeh wong gering, akeh wong lara gara-gara atine. La takhaf wala tahzan. Uripmu ki aja wedi, aja susah. Waktune ora nyukupi. Lah pon sakniki istong masalah rezeki Bapak Ibu, rungokne iki terakhir. Masalah rezeki sampean ampun khawatir. Rezeki wis dindum karo Gusti. Tugase sampean kerja. Tugase sampean ki kerja, sampean ora usah mikir rezeki. Wis ana sing bagi, ngopo sampean melu-melu mikir? Kurang gawean kuwi jenenge. Tak baleni meneh. Sampean ora usah melu-melu mikir masalah rezeki. Wis diatur Gusti. Tugasnya sampean kerja, rezeki kok Allah sing ngatur. Paham? Kaya kula ngene iki, aku mbok diundang ceramah ning ndi ya wis ora tau mikir sangu aku. Ram iki, ngopo mikir kurang gawean, wis dipikir panitia. Ngopo kok bingung? Kurang gawean. Wis dipikir panitia kok. Kerja karo rezeki kuwi nek bayangane sampean nek tunggal dadi siji. Kerja ana rezeki, ora kerja ora ana rezeki. Salah. Kerja rezeki. Ngono lho. Ora kerja ora mangan. Salah. Cah cilik-cilik kerja apa? Mangan kabeh.
Nek masalah mangan iki janji urip mesti mangan. Rezeki kuwi urusane Gusti Allah. Tugase sampean kerja, paham? Wis ngono ae. Lah saiki kerja apa sing paling apik? Jawabane istafti qalbak. Tanyakan pada hatimu. Masyaallah dindumi antangin ya kono kowe nang diombe. Kowe masuk angin kowe. Mulane ngentat ngentut ket mang kowe. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sekarang kerja apa? Aku yang paling baik itu kerja apa? Iku kula sering ditangleti ngoten, "Bah, kula niki sing paling saya kerja napa?" Kula jawab, "Istafti qalbak." Tanyakan pada hatimu. Hatimu seneng apa? Hatimu seneng kerja apa? Lakonono. Karena pekerjaan apapun kuwi nek disenengi bakal dibangun karo Gusti Allah. Penggaweanku nek disenengi dibangun karo Gusti Allah. Saman kok seneng mulang dadi guru. Saman kok seneng dodolan dagang. Saman kok senengi ciri-ciri nandur-nandur dadi petani. Wis tok saman iki senengane apa? Saman kok senengi ngon-ngon kewan, ya ternak. Saya sudah meniteni. Menengeri kuwi menengeri. Wong ngingu pitik, Bu. Lah kok wonge seneng karo pitik. Ngono ku pitike ya lemu-lemu, demurus, jengkar ngono modele. Lah wong ra seneng pitik kok ingon-ingon pitik, ya gering-geringen pitike. Wong kok seneng karo tanduran, iki dadi petani iki jodoh ngono modele. Ora patek seneng karo tanduran kok dadi petani. Gagal terus panenane. Mulane ana sawah kuwi jejer sawahe. Nandure bareng, bibite padha, obat-obatane ya padha. Ning bareng panen, dadine ora padha. Sitoke dadi, sitoke ora dadi. Paham? Ya Allah. Sama nek seneng bakulan ya dadi ya pedagang. Insyaallah dibarokahi karo Gusti Allah. Mangan iki lho dikongkon milih sing disenengi. Kulu mashtahaitum wala tusrifu. Mangan apa sing mbok senengi, tapi ojo berlebihan. Ngono. Halo. Ya Allah gak digatekne. Wong rabi le dikongkon milih sing disenengi. Fankihu ma tabalakum minan nisa. Rabi ya wong wedok sing mbok senengi. Lah wong lanang kuwi senengane ra padha, ana wong lanang senengane wong wedok lemu. Mulane Gusti Allah gawe wong wedok lemu rada akeh. Kuwi stok kuwi asline. Jagani wong lanang sing senengane wong wedok lemu. Enek wong lanang ki nek ketok wong wedok lemu ki iso ayem. Aku nek nyawang bebekmu pas mundung-mundung no amben iki kok ayem ngono atiku, bikin hidup semakin hidup. Ana wong lanang senengane wong wedok cilik, jarene wong wedok nek cilik ki lucu iso diketheki. Diketheki iso mencolot pletik-pletik ngono. Mulane Gusti Allah yo nggih wong wedok cilik-cilik akeh. Wis to, apa wae penggawean ki nek sampean senengi bakal dibangun dibarokahi dening Gusti. Insyaallah mangke kapan-kapan kula sambung nggih, nyuwun pangapunten ingkang aku pindah no pati sayang. Ya wes sarung gak apa-apa wes sing kemulan plastik kresek gendang ngadeg endi sing njaluk sarung. Ah ya wes endi iki iki sing dhisik dhewe ngadege. Le, mangke to iki le sing kemulan plastik kresek niki. Sing tak tunjuk sing kemulan plastik kresek pun ten mriku mawon. Nyuwun mike setunggal kene parengke. Ayo parengke. Ayo. Sepurane grup kadroh yang di belakang enggak di waktu. Nah wes. Nah enggak apa-apa. Yo kok nopo? Mboten usah to, nek mboten usah ganti liyane. Wes enggak apa-apa ganti liyane. Lah siap mboten? Astagfirullahaladzim namung nampa sarung jarene. Sik paringi contoh sik rene sampean kuwi sing kemulan kuwi. Mangke jenengan ten mriki riyen kersane ngertos contone niki. Nah kono gendang. Lah malah jejer. Rodok rene sampean. Ya rodok rene. Nggih, salam riyen ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten Ibu? Nama saya Mbak Sri Winarti. Mbak Dagang Kinyanti. Mbak Sri Winarti dagang di Terminal Colo. Oh, termasuk masuk anggota pedagang Kinanti. Yeah. Sadian napa jenengan? Kula sadien keripik pisang. Oh, sadiane keripik pisang. Nggih. Mawon coklat. Keripik pisang kalih Coklat. coklat. Manggene ten terminal mriku dagangane. Mriki
mriki. Wonten mriki. Mendhet mriki. keng koperasi. Mendete saking koperasi. Nggih. Masya Allah, alhamdulillah. Sampun dangu derek Sampun mulai tahun tahun 2001. mulai tahun 2001. Nggih, mugi-mugi barokah. Amin. Putrane pinten? Kalih. Derek. Cucunya kalih. Pun gadah putu. Mau ditakoni anake pira kok tekan putu. Separa, Pak. Lah nggih, nggih engko saponakane bareng disebutne kabeh. Putrane nderek bantu dagang mboten? Nderek bantu mboten. Piyambakan jenengan. Nggih. Piyambakan. Dagange PHBN. Bapake tesih sugeng. Tasih niki derek. Sing ndi? Niki ya. Kuwi. Bapake nggih nderek sadean to? Mboten. Lho bapake napa? Bapake nggih kerja. Kerja napa bapake? Kerja bangunan nggih tani. Masya Allah. Lho ngopo kok mboten dijak sareng-sareng sadean? Mboten. Mboten bidange to? Nggih. Oh, berarti ki ngono ki bapak iki senengane. Nah, sing iki senengane. Dagang. Nah, iki tukang adol ki, adol celana, adol. Masya Allah pun dongake barokah. Amin. Oh niki didamel paguyuban ngeten iki remen mboten jenengan? Remen. Nah, saged kompak kalih sederek-sederek bakul ngeten iki nggih. Lah kok malah rundingan to karo iki. Iki ya bakul padha bakule. Nggih, sami. Iki bakul apa iki? Sami kerpek pisang. Padha bakul kripik pisange. Nggih. Tapi ora saingan to. Mboten. Nek sampean kentekan Rukun, Pak. iso njaluk nang gone iki. Nggih, insyaallah. Gone dodolan tebih napa mboten? Sami. Awor, Pak. Awor. Nggih. Jejer. Mboten, runtung-runtung ngeten. Nggih. Besok kapan-kapan tak paranane. Insyaallah, amin. Tak tukoni esuk kapan-kapan. Amin. Sembuh ngene. Jenengan iki kok aneh to. Liyane iki bungkusan plastik resek to. Nah iki mek kong lemek bokong kok mboke kemul iki karepe jenengan pripun niku? Ben anget, Pak. Ben anget. Nggih, aku Jawa. Ya Allah, berarti sama nek pengen anget iki kemulan plastik ngono kuwi. Ya wis tak kei sarung nggo kemulan ben anget. Nggih, matur suwun, Mbah. Ngene ndi? Sarungnya cap apa? Sarung cap mangga. Sarungnya abah aja. Kalau nggak pakai sarung mangga, bahaya ta. Apalagi nggak sarungan, tambah bahaya. Nah, iki. Iki wis mangga iki. Ki ana fotone Abah. Aja. Anja series. Nggih. Spesial iki. Nggih, matur suwun, Solawatan sik sithik ae. Salat Jibril nggih. Nggih, Mikael yo kena, Israel yo kena. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, kayak sama nek dodolan karo solawatan tambah Nggih. barokah. Nggih. Ono asli niku. Nggih, Ngapunten, insyaallah. ngapunten. Biasane sedinten pikanto keuntungan pinten biasane. Ngapunten sangat. Mboten terbatas ini. Mboten terbatas, mboten mesti maksudnya. Anu nggih Rata-rata. kathah, anu nggih gedhe. Nah, anu nggih kathah, nah anu nggih Nggih, gedhe. ngoten. Rata-rata pinten? Rata-rata. Ngapunten sangat. Rahasia niku. Wong aku ki pengen ngerti kok. Maksudnya ki saged damel motivasi kangge Alhamdulillah saged bantu keluarga. saged bantu keluarga, Nggih, dapat saged sekolah anak. nggo nyekolahke putrane. Nggih. Niku sing barokah Nggih. tenanan. Lah penghasilane akeh tapi nek ora beres ngono kae, haram ngono kae cekokke anake tambah dadi penyakit. Penyakit batin. Ngene iki sehat ngene iki. Delok guyu terus. Mulane sehat, nggih Bu Sedekah nggih. katanya sehat sedekah Nggih, gitu. mangkane senyum terus. Mulane payu ra payu dagangane yang guyu. Niki. Pun. Matur suwun nggih, Beh. Semoga barokah. Amin. Abaya tambah rezeki yang banyak, halal barokah, paring umur sing barokah nggih. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tak sangoni.
Allah Gusti matur suwun nggih Bah, kersane barokah, paring umur sing panjang barokah, paring kesehatan, paring sukses nggih. Ngene iki apik ngekeki sithik ya ora beda ngene iki. Tak tambahi meneh. Alhamdulillahirabbil alamin Bah. Wes. Mohon matur suwun nggih Nggih. Bah. Assalamualaikum warahmatullahi Salam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Paringno niku setunggale niku wis kadung medongkrong ket mang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Tampi Nurfiati saking Kajar. Kawula sebagai pedagang kinanti wonten terminal Jalo. Sing tekok ya sapa? Mau dikongkon ora gelem saiki kadung ngomong ra enek wise. Muga-muga barokah dagangane. Mugi-mugi daging barokah. Amin. Nggih, Pak. Jenengan nderek paguyuban niki. Nggih. Berarti nderek urunan kangge acara niki. Nggih. Urun pinten? Nyalangi, Bah. Oh, nyelengi tenan, ngerti Kalih aku. dosa ben wulan. Nulan kalih dosa sampai iso nggih acara kaya ngene iki le masyaallah. Ngenten iki sing nggaraki barokah. Sami. Amin. Sami pedagang keripik nggih. Nggih, kripik kalih aksesoris. Aksesorisnya napa mawon? Tasbih, gelang, gantungan. Gantungan. Ya wis muga-muga barokah. Amin. Biasanya sing numbasi peziarah ngoten niku. Nggih, penjara, Bah. Putrane pinten sama? Kalih Sekolahe? sing setunggal pun keluarga, sing setunggal alhamdulillah pun medal saking pondok. Yo saged mulyahke putrane, Mboten mondoke kuliah, Bah. putrane. SMK, Bah, mboten kuliah. Ya SMK sekolah terus ana sing mondok to. Nggih. Masya Allah tenanan nggih barokah tenan. Amin. Mau jenengan tak tunjuk moro-moro ngadeg lene ngarep kok moro bingungi karepe pripun? Ates, Bah. Ates. Ates. Lho rumangsane sampean tok ates. Sampean anget malah aku ora jaketan, ora plastikan. Apa mboten kudanan. Grimis padha wae no kene. Teng mriki Abah niku kok mboten kudanan. Gempon ayo padha selawatan riyen kersane barokah engko tak paringi sarung. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Karo ngenteni wong-wong sing arep budal jamaah. Terus Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Iki ana siirane Jawa apa ora kae? Gusti Kanjeng Nabi hire ana ing Mekah. Nah terus Dinane Isnin rolas Maulud taun gajah. engkang ibu asmane Siti Aminah. engkang Rama asmane Sayyid Abdullah. Matur suwun. Iki waktune jam 10 aku diseneni masyarakat engko. Ndi sarunge kene? Nah, kene sarung. Ayo kaya mau nirokne iki. Sarunge cap Sarong cap mangga. Sarungnya Abah Azza. Sarungnya dipakai, mangganya dimakan. sak pelok-peloknya. Iso ya. Ya wes ini sarungnya dipakai, mangganya dimakan, sak pelok-peloknya. Terima kasih Abah Aja, semoga Abah Aja sehat selalu, tambah rezeki yang Amin. barokah. Amin. Oke. Terima kasih ya Pak, Yes. semoga barokah. Barokah wi insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun Ibu, matur suwun semuanya.
ini udah jam 10 nggih, kula nyuwun pangapunten sanget, saestu nyuwun pangapunten nderek ndedonga. Muga-muga